si pekerti neng pung nyangkeng alon nganti rampung neng gung yen berkarya ojo nanggung neng gung batik cemol karya sing agung. Neng Kalibah siswa seneng batik sregep karyane tur ape-ape para siswa Kalibah wis ngerteni batik bukanlah sekedar seni. Batik mengajarkan sabar teliti sifat apik yen dadi budi pekerti neng gung nyanteng alon nganti rampung neng gung yang berkarya ojo nanggung neng gung batik cemol karya sing agung neng gung batik cemol karya sing agung. Ambirono kancane dodoli bret batik cemol rame-rame wingi nesu melayu di entuk tawon melayu mirip-mirip kaya banteng ketaton nyanting jaga susu boyo alon-alon karyamu dadi apik tur ora ning waton. Ayo moro rene bulan neng kali bagene ambirono kancane dodoli bret batik cemol rame-rame wingi nesu melayu di
bandeng ketaton nyanting jaga susu boyo alon-alon kaliamu dadi apik tur ora mewaton wingi nasu-nasu mlayu di entuk tawon mlayu nyirik-nyirik kaya bandeng ketaton nyanting
dipelajari, warisan budaya lintas generasi. Batik kuwi ya liya kudu dipateni, ilmu kabisanan sing rejekeni. Ayo batik cemol tunggu aba-aba, semangat sing ngepol 1, 2, 3. Ayo batik cemol menuju kaliba, nek angel ojo kagol teruslah mencoba. Ayo batik cemol tunggu aba-aba, semangat sing ngepol 1, 2, 3. Ayo batik cemol menuju kaliba.